Piye? Mangan wong lanang tuh yang dipangan apanya? Pengen ngerti? Iya. Mau tak WA gambare ya. Ya aku karepe juga diopeni mbok menawa diopeni iso entuk wong Jawa. Dadi iso saya apik le matur iso ngomong basa Jawane kanthi apik. Tapi saiki ya durung oleh wong Jawa. Kira-kira apike ben aku fasih entuk wong Jawa sing kepiye, Pak? Wong Jawa ya, nuwun sewu yen sampean urusane karo basa. Ya. Di dalam dunia kebudayaan itu mayoritas seniman para pria itu memang getol marang bahasa Jawa. Ya. Ning sing bertutur semalam suntuk itu adalah dalang. Ya. Oh. Dadi ora mung angger wong Jawa, ning seorang dalang mergo kulino omong Jawa sastrane ya runtut sing diaturake semalam suntuk. Oh. Dadi yen sampean pengen ya ta basa Jawa sing luwes kewes apik bener ya golek ana mutia